bunang ngegong terus bareng usung-usung ayo. Padakno peniti. Masa kaku dandan-dane sayu ayu kok iso padakno peniti. Sinden ayu-ayu rene budal wis saudara ditremos sing ngusung-usung gamelan, ngusung-usung terop, ngusung peniti. Heeh. Ngusung-usung. Ora gembut kok junjung nganggo terop. Ngusung gamelan kok ngusung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Apa-apa ngeling-eling. Maka yuk atas. Cara Bali rekake Mbak Eka yang jogete cara Bali. Nadyanto sik tekan ketapang iki mau ketapang. Ayo. Ora masalah. Sugeng dalu Cahayu. Konjur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piyayi akeh mbok sing grapyak semana esem guyu terus lumintu ngono Cahayu. Piyayi tek ayune kaya ngono. Dasar ya dedeke ya gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena yang penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Loh, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ini tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mending masuk angin ngono kuwi. Ya, piyayi-piyayi sing saka adoh ku lho. Arep lho bintang tamune sapa to kae sing arep teko ngene Pak Sudarsono sapa to kae? Heeh, sapa kae kaya Truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang Bali. Arepku ya joget ben kaya penari pendet, malah tak salah kaya leak rupaku ning syutingan. Iya. Ora kaya boyo ngenak-ngenakke piye ngeten lho sing ning atiku ki ben kepenak ngono. Lho, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning mesang di live wonten radio niku ya ben rada wah bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Oh. Nah, ngono disiarke wah dedeknya lencer kuning apa piye ngono Mas yo engko teko lokasi ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Apa anane wae. Malah ngeten lho Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur dalan teji terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh ngeten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih. Akhire sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresna karo sampeyan. Matur nuwun. Wis lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Ih wong apa wedon? Lah iya nggih. Sadure ngono. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Konsisten kanggo moto kanggo uripku dhewe. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen kit lahir ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh ngono. Ngaten. Nggih. Ya disyukuri nek aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah meter cukup. Iya, jare
Jarak ya paling 1 meter punjul 2 kilan. Wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarak ya ada plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem ada plastik iki ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Paringi jenengan paringi denglung locot ya ora. Padha karo Wino ngomong kamu iki cotot ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Heeh. Derek sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sudarsono menika panjenengan lan kula saged derek sowan wonten panjenenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Nggih. Mergo minyan-minyan sedaya niku nggih. Piyai ingkang sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo Bu Kesi. Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Darsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus belok kiri teko kali. Aku terus Ya apik makalah ndodok karian. Ayo. Lah kok belet kok piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol ngono kuwi? Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol iki apa? Ambrol. Ambrol. Ambrol nggih. Oh iya, jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku tuh arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire teko piyai mriku, ngen wayangan Pak Yoyo pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lah ki aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Anu pertigaan sing nomor 3 ngeten. Terus kula mengisar. Alhamdulillah petuk rombongan tamu itu saya mandek meleh kula. Iya. Montore anek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane isik loro, akhire mundur neh aku. Cidorene ora yo ya aku ngono. Lah sampean yo ramong lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah terus digoleke dalan pripun wong ngantri sak meten kathahe piyai tamune Pak Darsono lho Biyung. Iya bener pancen kaya tetep ngono. kudu ngalah sik minggir dhisik kula. Mula yo awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Nika adi kula wedok Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau asmane jan angel tenan. Spesialne Dik Kluwi. Sinten? Sapa? Eli? Dik Kluwi Eli Anor Nugraha. Anor Nugraha. Ya dibaleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Kluwi Elia Anor Nugraha. Iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih tek cepet. Jiro lu. Piye nang? Menika tasyakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi ta. Cepet. Jiro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Dungul melocot. Selapananipun Dik. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Nah, nggih. Bapak Sudarsono ta? Nggih, wayahipun nggih. Nggih. Nggih menika mengku gati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun. Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dik Kluwi Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niki tok sik. Kluwi Elianor Nugraha. Yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wis lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep tasyakuranipun Bapak Sudarsono aku nek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. Lho bintang tamu kudu iso kaya ngono kuwi. Ayo. Jiro lu ya. Ojo cepet-cepet. Inggih dalu mriku mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsono Dik Kluwi Elianor Nugraha. Mugi menjang lan sak menika nyinenipun tansah pinaringan sehat bagas waras panjang yuswa binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dik Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal alamin. Iya pinter.
Oh sik aja marem dhisik. Oh, derek. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso mulya kowe. Ayo iki. Nggih. Kowe semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang. Oh, larang dhewe. Ya pun pas ta. Lah piye Pak? Pak Sudarsono iki lah pamane Bu Kesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona bahenol, ayu. Ya ta. Nggih. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah ini nyawang lho, uget-uget kok gor sakmono tak tambahi gen nggo tuku gizi. Ya iya, ben ora stunting ngono kae. Nah, stunting piye to? Stunting ini orang yang mempunyai kekurangan dalam oh iya aku iya ya. Ya ora apa-apa ning sampean cerdas kowe. Mamane wah delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora lek sampean Saya panjenengan saya tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun panjenengan menika pundi? Penyan. Iya. Kula saking Sawan Jaten Karanganyar. Oh nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Ya yes ya. Nggih wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki. Sampun pepak daharan menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Ya ya. Mau wonten sambel gorengipun teluripun nggih wonten unjukan teh jangkep aqua nggih wonten nggih. Mangke dipun acarani lan mau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuh nglampahaken wisanggeni lair. Rampungipun kedah sak rampungipun adan subuh ngoten. Bro, iso aku nyenye kok pagak disauri. Apa genah ngene niku kok iso. Lho saiki zamane komputer apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa penting cepet ngono. Ayo. Oh iya, ora gur trimo cerdas, kepunjulen mbake. Kepunjulen. Ha iki lho, sing sijelapane ya kuwi Kluwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Kluwi Elianor Nugraha. Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang ngakarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsono lan Bapak Ibu asmanipun Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Ya. Kuwi klu ya. Klu. Wes. Pun. Nggih. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Kluwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin. Apik cerdas. Kok wis teko elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa negara lan agama. Ya. Li nambaran. Ayo melu. Ayo sing cerdas cepat ayo. Li nambaran rasa tresna Bapak ibunipun Dek Kluwi, muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi demasa tansah pinugra tansah piguna tumrap bangsa negara lan agama. Sing mburi kabeh tumrap agama budaya karo negara terus to kuwi. Lah niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur menika Nur saking cahya. Wah iya bener. Nur menika cahya utaminipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak Sudarsono. Oh iya wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, dadi penerang. Rada cepet. Nu. Nggih, nu to? Nah niki nuju prana apa sing dadi gegayuane tiyang sepah kekalih mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha tansah piguna tumrap bangsa negara tuwin agama. Grapyak semana. Iya. Apik. Terus
grapyak semanak piyayinipun Bapa Sudarsono. Saya perlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapa Sudarsono tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan ayem tentrem. Amin amin ya robbal ngalamin. Terakhir H. Kok tesih enten meleh? Nugraha H. Oh iya ya ha. Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapa Sudarsono hanggelar ringgit purwa dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi wonten penggemaripun menika Caksi Cak Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Lah Cak niku napa Caksi niku? Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sine Sukesi. Terus Cak Kesi, Cak Kesi. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngawur ora. Hangadani selapananipun wayahipun. Nganggelar ringgit purwa. Dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune Eka uget-uget. Sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mau. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lak Piyai Sragen. Nggih. Sragen Kabupaten kecamatan ngendi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Sukoi seneng dono ki weweh. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk? Desanipun nggih menika Baleharjo. Baleharjo. Bale niku papan Harjo ki rame, papan sing rame kebak kamulyan. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madyasuka, wonten Wonorejo, wonten menika melih Wonosuka. Omahmu iki dusune ngendi, Nduk? Lah iki lah kaya teko kono. Lah ben ngerti kabeh. Susah aku arep ngomong iki. Lah ngapa sebabe? Dusunku ki jumbleng ya. Ayo. Piyai kene mesti nek Mas Tani jumbleng ki ngendi? Jumbleng ki mesti nggon telek. Ya tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah Jadi ungget-ungget arep ngomong saka sapiteng ngono Mas. Dan telek ngono. Tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen palawija, keluarga ageng mriki pundi? Gondang. Gondang tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Dije apa? Kurabuk to. Wah, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen palawija, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Kono dindel-delke ora. Nggih, to nek rawani nek sing arep ngidak telek. Ora wani arek wong sing arep ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ha iya. Terus ya wong setia kaya apa, pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged. Ha ono, telek mak ida mesti pincang jinjit-jinjit nek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus apa? Telek wedhus. Srintil goblok ora. Telek sapi. Lho genah teletong. Telek pitik. Lencong. Lah yo babakan telek kok ruh Mas aku. Bar ngelokne aku utekku isine telek ngono to. Ora usah ngomong kene. Kak, dalam gandeng sampean Piyai Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun piye? Liburan para warga masyarakat ing laladan Gondang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, nggih, nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, slendro muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan mboten? Mboten wong Piyai mriki menika merdika kok nggih. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun. Nggih, nggih. Nggih. Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung. Ayo. Pada nama peniti. Masa kaku dandan rene sayu ayu kok iso pada nama peniti. Sinden ayu-ayu rene budal wis saudara ditremos. Sing usung-usung gamelan, usung-usung terop, usung-usung peniti. Heeh. Usung-usung. Kok gembut kok junjung ngawut ya. Usung-usung gamelan kok usung-usung peniti. Ayo. Nggih.
nyingkar nyingkur niki awakmu senenganku niki senenganmu ta nggih senengan kula ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki heeh mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye tak tenanke tak maksimalke kaya ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi oh iya nyingkar nyingkur iki mboten salah pocong to pocong bener pocong piye pocong iki lak yo maca pat iya larase slendro Mas iki pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan lah nadane moji nemlu kan lho kudu pas kudu cocok kali alah bae mau bejen to kowe lewat moji-moji tanggane ayo nggih niki cakepane nyingkar nyingkur ta heeh nggih nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur iya lek menembangi kapan cerot ora yo anu nyet ayo nyingkar nyingkur apik to bocah iki bareng nembang ya apik suarane ya halus ayo ana apa nggih dasare ya sarjana seni pisan wah jenengan iki lho tak kampleng raiku sisan raiku dhewe ayo kamplengan pengen roh aku kaya apa wah kaya kucing yo wiwit tane nyingkar bocah pinter atau kepleset langsung golek teken deh nggih langsung golek teken lingsem yen ke motan lingsam yen ke biasa sing kamu balenono sing apik lingsem biasa wae apa yen ke nah lingsem yen ke motan ora kok dipedhot lingsem yen kemutan panto pedhot ayo tak video pisan mulih oh tak lebokke caksi loper lingsem yen kemutan lho ngono kuwi terokno ayo tanpa pedhot tak bukae nek ngene yo ganteng Mbak yo lambemu tak kepro kowe oh alah nek ndelok kok kaduan kok TV ngono kaya yo Mas aku kaya-kaya bae cedhak yo kaya ngene yo ha Mbak Eka oh nggih senonono Bu Ibu Mbak Eka dalam sampeyan karo Pak Cahya Kuntedi apa yo enek rasa ser-ser ngono to Mbak Eka nggih mboten kok Bu kula kalih bapak menika nggih namung anu napa ngepen mawon ngepen ya syukur nggih alhamdulillah nyanipun iki mergo anu nyanipun menika kula kalih Pak Cahya Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten ya syukur alhamdulillah Ayo, biasane nek nyelok kula adik ngeten nggih kakak Bu Kesi contohno aku lek kurang napasku kurang landung sampean Bu Kesi arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya Mbak iya aja njemur iki lho tembange iki lho oh nggih coba Mbak Eka engko lek sampean iso nerake cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko lingsem sampean wis to Pak Yoyo iku tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek pijetono lek kesel wis. Gah, ambune jumbleng kok mah ayo ora. Wis to enak jumbleng ngono iki. Ora iso. Wis tak campur PPO kok tenan. Halo. Iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen ke mood
korban. Oh, eka uget-uget jiro lu. Lingsem yen kemutan Pinten. Ape wisan. Kurang sak cerit ngono. kurang sak ceritan kurang sak cerit ngeten nggih Heeh. nggih Coba baleni meneh. baleni meleh lingsem yen Asine iso apik lagi bocah iki. Mawe tok ora iso ya asine iso. oh lah ambekan tuntek sampean dawa-dawa tok bubu Wis engko opae. Nggih, nggih. Mudhun panggung Nggih. bayangan Pak Cahyo pun tadi gawanan mantuk ya. Nggih. Ada ono tumpakno mobilmu ya. Nggih. Kok judul penggemare ora Caksi Lover maneh. napa lho Caka Lover. Caka Lover Caka Lover. oh nggih mboten nek ana anu Caka Caka. oh tak ganti Cahyo Eka. oh Cahyo Eka Heeh. nah nek mamane caket ngeten pripun Caket apa kuwi? Cahyo pun tadi Eka uget-uget Tapi Cak. caket. caket Caket apik. Lanjut. caket Malah latah ora. lelampahan kang coba saya ngomong Setyo Budi mah pada nih aku kira rapal Lah apal jajal. piye terusan aku iso capet-capet ngono terus dudu kuwi tulus ora Pak Tulus iso Pak Tulus ora mangkat terus no alah terus Tenan, Tresno tulus. nah nggih tresno tulus senadyan ingku bekas Kau uget-uget jos generasi handal dari Seragen ya. Yo sak lagune pisan yo diaturake marang sedaya para lenggah. Gandeng ana sing ngersake piyai kene virale sampean lak ngendang ning engko bar tembang iki lagi sampean ngendang men mike disiapake karo Pak Marno karo Mas Glondor. Pak ya. Saiki sampean nembang sik ayo. Pak Mas Glondor saiki wis gak mbagong dadi cepak-cepak mic wah bener nek aku tanggapan ngendi Glondor gitu. Sing jenenge Glondor namung Bagong tok ya nyuk. Terus saiki kok ramping Glondor. Dene petok abuh. Wong edan ora. Monggo gubuk asmara diaturake. Ya Kak, buka celuk Kak. Esok. Oh iya. Yang liwat. Lagi mana saben liwat niku esok awan bengi niku. Yen liwat aku kelingan gubuk ae yen tak goleren Ayo Kak. ning cagak obat tulisan warna abang nandani sing perawan Mas Glondor. Sedake kendang ya Pak. Senang
kok nanti lek. Oh, jod gomune yang ngono ditukani Pak Yoyo. Lah ngapa? Nggih. Iki jan setia banget lho ning Madangara iki. Pak Glontor iki ora kaya Pak Glontor tenan. Nggih. Oh, buktine ngono nyambut gawe sregepe kaya ngono. Oh, kayane no dilumpukne. Alhamdulillah. Nggih ning RRI. Ora nek kono ki nek bakso enak ngono lho maksude. Oh, kuliner nggih, kuliner. Walele ya. Nggih, anu ngaten. Ngaten. Matur nuwun lho, Lek. Nggih. Tak nyambi nyanyi ya. Pamitan karo Mbae. Ayo. Sambae ta. Iya. Ya, Kak. Cadetan sajroning nyati. Nyatan umpur saya ati. Aku kowe dadi garwa. Marang balene ning buka kasur. Rasane lapi ra. Nggih. Tabuhane genah kaya ngono gayange dhek krungu ini tok. Niki pose dadi kula ketokke Ya semua. ketokne karo tabuhane no dan tak bujreng-jreng. Dan ana delang tak bladeng ngono kok ngene tok iki. Anyone kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho aku tak syuting iki. Nanti aja. Mosok jero kon ngetokke ya angel. No, yo Ciro lu. Yo. Gayane kaya Luna Mayat. Mayat kok sinden kok batang. Mula batang gua ning jumbleng. Jumbleng ora ngene batang. Lha apa? Telek. Ngene iki ben ketok seksi Pak Darsono. Awel kata.
piye Kowe ora pegewo, ajar sana piye iso kowe awel ngono kuwi lho. Lha napa to? Lah nek karo kula lek ya wis kaya lho ngene, kaya ingon-ingone kaya sak dudu sapa-sapane meneh. Ngono lho. Ayo Nggih. Niki. Apa wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sih karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Iki aku tidak dicasne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo nggih. Iya. Kon mara mawon. Lah 100 kok mana? Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Kuwi ayo. Wes Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Hah? Gah. Wong telu sapa? Loro tok kok. 4. Aku 10 ngono. Makasih ngono. Makasih ngono. Makasih ya mah. Oh, ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono. Wis ditampa Pak Glondor matur nuwun. Piyayine dingin cuek-cuek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku kowe. Bahaya pembantuku anggere lekas anu kerasan dijaraki. Napa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Oh, CCTV iki pirang-pirang ngene kuwi. Mantane lek pas aku ning omahe sopan. Monggo CCTV tak pantau kok HP iki lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Kuwi karo dandan Bagong. Nek ngono iki Bagong kena gula. Suruh ya. Kuru. Iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Sehat. Ayo, kuwi mikir iki dicoba kendange. Nggih. Ayo, nggih. Sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, apa? Mikir nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo, dicoba seremarnya hadirin yang ada di sini seremarnya. Kok enek R kabeh piye? Nah, kersane menggema kok. Oh iya. Nah, dadi piye? Kendange denge coba. Sing seru to. Mbon iki lho. Tung tung deng. Dontak. Nah, tande. Ayo, tung delang tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah trepet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel. Yukur arek ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Sasa protes ayo. Gedang ditugel-tugel. Nah. Apa kuwi? Ciglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Terono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok ya ben manis kok. Manis lu kaya Pak Taslim malah butak. Orang maksudnya memang stylenya Pak Taslim seperti itu kok. Oh, iya. Style. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Lah. Iku. Iya. Iya rambut. Heeh. Ning rambut nggon jempol. Wah iya. Mak teratap aku ora. Jempole rambute. Heeh, kuwi jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun wonten jempol menika kuhun. Wulu puhun. Nek kentol, nek wonten kentol. Ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik wonten niki nggen dhuwure kentol niki napa? Kempol paha niku ulu napa? Ulu paha. Lah dhuwure sithik nggen dodo niku ulu napa? Kok liwati malian ngono kuwi jenenge.
Jarak kira. Wis penak kendange. Pun. Oh iya, ya coba kaya apa? Saya tembangnya apa? Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Ya, coba kaya apa? Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Ah, nggih to. Ngono kuwi. Yung ku sik to, Pak. Nah nggih, kula tak nggo mulih. Nggih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Podang kuning. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Siap mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek kawin nggih. Ya. Eka uget-uget. Ya, coba kaya apa? Nyokek Mas yo nyokek yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Au. Ayo.
kukira pensil tercantapen nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang ayune sak kecamatan Tangan untuk Mbak Eka uget-uget multi placenta. Lah nggih pancen sinden dawon. Wis oplosi placenta niku lho. Kalau sing apa-apa iso lho. Mulsi. Mas iki apa-apa nika multi talenten. Talenta. Sing ning nanu YouTube niku lho. Sinden roll on ngeten niku lho. Oh iso Sinden on. sinden roll on kok. Iya. Apa roll on iki all run. Roll on iki bat kelek ya. All run ngeten niku lho. Iya. Nah nggih, niki apik wae lho sing kari dhewe meng. Sing piye, Mbak? Kaya gendruwo golek anake kae. Dung ding tak dung ding ngene kae. Kaya gendruwo ngomong kae ya. Ya nggih. Heeh. Piye jajal piye. Ya. Nih, niki meleh. Heeh. Nah, mungkin seenggakane kukira pensil ternyata Niki sakniki nggih. Iya no, sesuk wis bubar ayo. Nah. Iya kono ya. Sapa wange? Duren. Keduren. Ditata-tata dhewe keduren dhewe. Sapa wange sing ora cakukan. Nyawang bokong dadine kaya dandang kukira pensil ternyata pentol. Pentil kok iso ada sing pentol ana sing pentelot barang sing mau. Sing bener apa? Pentil. Oh, pentil. Iya. Sak pentil. Nah, pentil. Kukira pensil ternyata pentil. Oh iya. Iya kono. Hadirin sekalian. Iya. Sapa wangi Sapa wangi sing ora cakukan Kira pensil ternyata pentil. nyawang bokong badine kaya dandang Aku kira pensil ternyata pensil. nyawang bokong badine kaya dandang Aku kira pensil ternyata pentil. nyawang bokong badine kaya dandang ya Aku kira pensil ternyata pentil. nyawang bokong Kuwi terus kok, Kak? badine kaya Kok terus nyalang bokong terus nyapa to kuwi? aku seneng karo pentil iki mau lho Oh, mesti omahmu jumbleng dadi bokong kae ora ngono. apik ki mulut enggak Apik ya? nggih Tendanganmu ya apik. wis nggih Oh, ngatasi- apik yo tuku Ora. Heeh. Mboten. Ngatasi tangane ya cilik-cilik kaya ngono kaya. Mboten mboten ngertos to Apa? isine tangan kula Apa kuwi? kapal tok Terima kasih Mbak Eka uget-uget. matur nuwun Mbak Yoyo Nggih, ampun kundur riyen mangke dilanjut gara-gara. wonten gara-gara Oh, enten. Sing oh nggih siap no Terima kasih. lek glondor kamya niki Nggih, pun aman diurusi Pak Glondor ora. satose gak edeng gak edeng Pak Darsono Malah ora. Ya iki pamundhute saka Pak Darsono spontanitas mau ngersakake wis anggeni lair. Wah ya. Jane tak cawisake ya kuwi Sri Kandi lair ning panjenengan ngersakake tetep iki donga sing apik wong nyatane lakon iki padha karo donga muga dikabulake dening Hyang Agung. Ya. Kang mangkono ayo padha rarakit. Cakepane sing anyar karo nggih ngiling-eling. Ya nduk bebarengan monggo Pak.